Lungsung wartaman paman Arya wonten dawuh menapa? Kula siap didhawuhi man. Ayo. Samengko tongger anak-anakku Kurawa kabeh. Kula man, kula. Padha menengo dhisik. Nggih. Aku tak ngendika. Nggih, man. Iki apa bener Angger Dursasana? Iya leres, man. Niki Dursasana sakniki mergane kula lahir ketiga dawa larang pangan. Dadi awak kula kuru tur cilik. Boten iso gedhe. Mula aku pangling yen Dursasana kuwi gagah gedhe dhuwur. Nggih, man, gagah gedhe dhuwur niku nembe izin. Merganipun sakit. Dados kula mbandeli, man. Rak ngono. Padha menengo dhisik ger anak-anakku Kurawa kabeh. Iya, man, menang. Iki ora tekan ana ing alun-alun Dwarawati. Kowe aja padha sembrono mundhak cilaka. Aku nelor dhewe wae. Iki ngenteni Angger Baladewa. Baladewa ngadhep ana ing Dwarawati ya iku ngadhep adine Sri Kresna kang bakal nglamar Dewi Siti Sendari. Mula padha entenono anak-anakku Kurawa kabeh. Nggih, man. Siaping jurit ger mula padha gareng dicekel ayu. Ya monggo paman, dicala menika gareng pun cepeng pun kunjara paman. Iya ayu ger padha budal goleki gareng. Namung garenge tanggung jawab kula, man. Kula idak-idake.
Padha mundur Siti Sendari tak jaluk. Bali sora. Ora arep bakal bali yen durung bisa mboyong Siti Sendari. Ora gelem bali remuk ra ini. Babu apa? Hei, maju oleh kencang jenggot. Campuh perang kang samya ngedali samya ngedali Lir kadit wilting kodo Joget tayungan joget. Ono jeneng ngarep ono anu. Nomor kedorone nang ngarep. Jale nang Jodipati. Ono apa otomatis nomor kedorone nang ngarep. Kencang jenggot kowe. Bali sora. Ra gelem, ayo maju, cigar mripatmu. Ora gelem bali ajur pandamu. Bapu. Ya.
Terus siap-siap apa lho rasuwe wektune. Ya, apa kowe? Kowe ora jilan? Iya. Bareng kita. Bareng banget. Padha yen to prawira Ya tak tompong ya sono. Nang kowe minggir sik aku bakal ngrangket bareng. Wila ra gelem semingkir kowe tak katutke dosane gareng tak jempalani kowe.
Agung Maduru. Acampo prangkang samya ngedali samya ngadali lir dadit leting koto Mbah Sengkuni Apa Nalagare? walah do slamet to Mbah Pangestu Nalagare. Wah ya wis sepuh kowe mbah nang omah mapan turu to Mbah teng mriki ajeng napa Senajan to tuwa aku isih kepengin kreatif kok Oh kreatif kali bapakne anake pun gede-gede kok jenengan ki Nalagare. wonten dawuh Nek matur ki sing genah. lah kula kira ya genah to Ora selak kesusu matur ora ngerti irama. Ah sepele ra ngoten iku wingi iki. Ah kecethok nak ra ketok ora tau mangkat sepel kok jenengan ya. Aku iki le mangkat mung nek pentas mergo ngarep-arep amplop. Amplop niku nomor keri, ra penting, sing penting isine nggih Bu nggih. Mangke. Apa meneh Pak Sabto iku ora tegel. Nuwun sewu, Mbah.
Jenengan kok teng mriki niku bayamane man lambene leperan niku lho. Lah wong ya padha. Kowe ya perot. Mripatmu kira dadi padha gareng. Ayo karang ya dapane ning ngoten niku e. Pripun? Niki ajeng napa kepanggih teng mriki? Nala gareng. Nggih. Saiki kowe manuta karo aku. Manut sing kepenak napa mboten kepenak? Kowe bali wae. Diwurungke anggonmu nglamar Siti Sendari. Kula kudu bali teng Sribitan. Lah, mengko nek ora bali rono kowe digoleki ibumu. Anjir. Kula gelem, Mbah. Bali. Ning nggih wonten syarate mboten niku kira-kira? Ya ana syarate gareng. Nggih. Yen kowe gelem bali, murungke anggonmu nglamar Siti Sendari, bakal tak sangoni duit sak M. Waduh, sak M niku lek korupsi pirang taun? Ora korup gareng, kuwi hasilku dhewe. Mula gareng, nek tak sangoni duit sak M mengko kena tak nggo numpak montor mabur utawa Hercules. Waduh, Mbah. Jane kula pura niku sak M numpak motor mabur. Nek nak kula mau numpak motor mabur niku marake sirah mumet, Mbah. Apa numpak sepur odong-odong? Waduh, sepur odong-odong mleh munggah Selarong niku teteteteter mundur nglimpang. Ha banjur karepmu priye gareng? Nggih, penak-penak naten, Mbah. Padha le tuwa, adewe wis umure pun setengah tua munggah pitur Pak Dukuh. Ngoten mawon. Piye? Ditetak tampa sak M niku ning nggih niku. Piye? Kula mboten ajeng numpak sepur, mboten ajeng numpak odong-odong, mboten ajeng numpak sepeda motor, sing kula tumpaki jenengan. Nek ngomong aja dleweran gareng. Lah pripun? Aku ki wong tuwa. Atuwa nika anggere isih kuat. Gareng. Yen ngono kuwi ora becik dimirengke piyasi kathah. Saiki kowe kudu bali wurungna anggonmu nglamar Siti Sendari. Mboten purun. Nek ngono bakal tak jempalani aku wani gareng. Nggih monggo pundi? Kurawa kabeh kon masuk kula raka. Ayo. Pandara wayang sewengi kok remuk. Badhe nak nyanyi Siti Sendari napa badhe peperangan? Oh, yo. Menawi badhe nak nyanyi Siti Sendari, kula atur kander. Kula gareng kleran. Nggih, sampun leren, Ndara. Nggih, utane iso Siti Sendari. Jeneng sira ndang matur Pak Prabu dene Rama Gareng, nggih. Yo, Siti bali yo. Pokok Prabu sampun mireng piyambak. Yo, ya yo wis aku. Rama Gareng wis Nggih. Sampun pirsa.
Kula aturi kondur sedaya. Ya aku njaluk pamit Kyai Prabu kuwi dumateng Brahani. Nyuwun Nuwun inggih Koko Prabu. nyuwun pamit dara pangestunipun kula suwun. Ya, sing ati-ati nala garek. Gerakan kasenggangan paman. Sritenon langing pambyat busana maneka rangging kencana bandera layu komete sitran pandesing maruta sirna kumarane wiyat mantyang kumlebeng tuwaca supras tokayut kababal puspito anggraing ron mawur katyup angin purnanginipun sami Bandayuda Gentya kang cinarita tunggal kandha siji caritane awit ewet centa sinarengaken ora kaya deking pertapan Andhong Suwiwi ingkang lenggah wonten ing pertapan inggih Begawan Sidik Wasana kadhep ingkang putra Dewi Manohara saha ingkang wayah Dewi Pregiwa saha Priwati ing riku sigra den gandeng koncanira.
Pendeta kene rawangsit pindha kumbang nesep nesep madu saring medarno ngelmu kang sanyata Samengko tantri-tantriku kabeh padha prayogakno lungguhmu santri-santri. Ger putraku Manuhara, nun kula Kanjeng Rama padha winantu karaharjan ger putraku. Pangestu dalem pitutur sowan kula Kanjeng Rama. Iya ger prayogakno sowanmu. Ninggih dhateng sendika. Ger putuku bocah ayu-ayu pergiwa lan pergiwati. Kula eyang gawang padha prayogakno sowanmu ger. Inggih eyang gawang. Ger putraku Manuhara, nun kula Kanjeng Rama. Coba takokno putuku pergiwa lan pergiwati ger. Pirang-pirang dina iki tak waspadake. Kok sajak suntrut sajak sungkawa. Apa duwe penjaluk apa ger? Coba takonono ger. Oh nggih Kanjeng Rama dhateng sendika. Ger putraku pergiwa apa dene pergiwati? Nuwun kula Kanjeng Ibu. Nuwun kula Kanjeng Ibu. Ndak sawang pirang-pirang dina iki pasareyanmu kok kanton suntrut nger bocah loro. Apa duwe penjaluk kagungan ageman ingkang ageng apa duwe penjaluk ageman ingkang apik nggih coba nggih endang matura marang pun ibu ya nggih bakal ndak pundhutke. Pergiwati apa Kang Mbok? Aku apa kowe sing matur diajeng? Lah ya kowe sing metu tuwa ki kowe. Aku wedi yen ibu duka diajeng. Yen Kang Mbok wedi, aku wae sing matur. Kanjeng Ibu. Apa, Ngger? Sejatine aku lan Kang Mbok pergiwa ora kepengin Mas Picis utawa penganggon sing apik. Nanging kula kepengin dharma bekti marang Kanjeng Rama sing ngukir jiwa raga kulan Kang Mbok pergiwa. Oh, iya ngono ta Ngger panyuwunmu. Iya Kanjeng Ibu, mula tuduhna sapa sing dadi rama kulan pundi papan dununge Ibu. Kados pundi Kanjeng Rama menika panyuwunipun ingkang wayah Kanjeng Rama? Iya Ngger putraku Manuhara. Putuku pergiwa pergiwati bakal ndak mangsuli. Iya Ngger pancen wis titi wancine sira ngerteni sudarmamu ya kuwi wong tuamu. Wong tuamu iku satriya Madukara bagus lananging jagat lan curing bawana. Yo papan ing Madukara tlatah ing Amarta Ngger. Terang terwaca pangandikanipun Kanjeng Eyang keparenga kula lan Diajeng Pargiwati badhe sowan Kanjeng Rama Arjuna ing Madukara. Aduh Ngger, Madukara iku adoh banget. Ora ana tapel watese Ngger. Iya Ngger, tak derekake. Bakal aku ngan Janaloka tak pasrahake marang Janaloka. Janaloka. Aku pasrah marang kowe derekno putuku Pergiwa lan Pergiwati. Nanging ning dalan aja tok godha, aja tok
beda. Aku pasrah marang kowe Janaloka. Ya Janaloka, aku menyekseni sumpahmu nanging yen njani janji kowe dhewe sing bakal nemahi Janaloka. Ger putu manuk pergi bolan pergi wati. Daya panes Jaya Mangya Basuki digoleki dadi tututi pergiwalan pergiwati. Iya, Kang. Thank you.
adohe durung sepiro kok andang ngejak leren. Kok badhe mati sekedhik. Arep matur apa Janaloka? Nah, kowe wis ngirim dhewe. Baik, Bagawan Dewatara wis pasrahke marang aku. Jadi sakloron kowe jadi tanggung jawabku. Iya, aku ngerti. Yen aku dibatake kowe, keselamatanku nggonku bakal ngupati Kanjeng Rama Harjuna. Ngono to? Ora kuwi kan. Lah, banjur apa? Ya dimasake sak putuhe kowe dadi bojoku perjuangake dadi adik bojone Gandharana. Lah ya ora tadi. Betul to? Piye? Lek ora Kok lek kementos, orang milo gitoke babar pisan. Derajatmu ki apa? Aja ngawur kowe. Sopo sing arep mek bojo? ayo nderayu pergi wae. Sok cek. Tur kowe iki ana ngarepe Eyang Resi wis sumpah. Yen nganti sembrono bakal mati dikroyok wong sak Kurawa. Yen nemahi tenan piye hara? Sumpah ora mandi aku sumpah kowe kok. Piye kan? Ora sembrono. Aku iki pepundhenmu. Kowe iki wong dibal. Aja sembrono ya. Ayune tuwa kunjung Manut yo ayu. Ora sembrono. dasar mane Manut to. Penak tenan manut. Ora sembrono. Aku ki pepundhenmu, aku bendoromu. Apa ora oleh aku nirnani kan? Ya ora iso. tuh kiwa Ora bisa. Alah mengko manut dhewe kan. Ora sospe. Wis aku. iman tuh wong ayu manut Iya, aku gelem dadi bojomu. Nanging aku duwe penjaluk. Kowe kudu iso nuruti syarate. Syaratnya apa? Paham aku nuruti. Diajeng aku tak duwe pinungunan karo para-para cantrik iki ya. Monggo Kang Mbok. Aku kepengin tak unduhke kembang warna abang kae. Ora suwe kono ndak budal golek kembang warna abang. Mas saya ngendi kan? Kae. Nika. Ayo, Pak. Ayo Kang Mbok. kayunipun wasejati Pra
Wusirep ingkang samya Bandayuda. Dewi Pergiwasa Dewi Pergiwati mlajar lebet wonten ing alas. Ing Wanarada minggah gunung mudhun jurang. Awit saking sungkawaning Dewi kekalih animbolaken sungkawaning gara-gara. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing korkobah kang pratala lindhu ping 7 sehari umop kang jalane kemaluduk guntur ketur solai kang para jalma pate ambentosi sirna larung katambukan Yaning talaga kadilangin Pambang pasar mamaneka
Saestu mulih. Truk Piye? direwangi kempas-kempis. Stoket sore wis mruput. Ayo mruput karang amplop kandel ki rekoso. Adik Bagong, kabarnya bagaimana? Bagus. Isih sehat ya. Iya. Sehat wong bar mangan ya kok. Kene nyejak kene. Iki karepe Kang Petro arep piye iki? sadurunge awake dhewe tembangan. Heeh. Awake dhewe ngaturke apa wigatine awake dhewe iki gelar kabudayan sing adiwung ngene ana ing papan kene iki. Wigatine gek apa? Akan gareng sing ngerti. Wah, iya. Sing luwih tuwa kudu luwih ngerti. Oh, luwih tuwa ku luwih dong santene ku wis akeh ngokae nganti bunek Apa? Iki ngene ya. Piye? Gateke kok. Ngene. Maju sik Ben ngene. cetha. Iki ngene, tak kandhani kene. Iki. Iki nek wis ngene iki, itu ngene. Lho lah kok malah mundur Ngene. ngene. Lah piye iki? Sing cetha ayo kene. Iki ujube ada saka ngersane Ibu sapa? Hajah Heeh. Tias Palupi ST. Iki mikir atuh nek saya mundur iki. Heeh. Ya ta. Iki ta maringi pembinaan Karo kanggo sanggar. Sanggar apa? Sanggar Suka Budaya. Wah. Tulisane rata, Pak. Anggarane pira kurang gede iki. Nah, kuwi supayane sanggar budaya iki, sanggar budaya wayang wong kuwi tetep lestari, iso pentas senadyan to. Kuwi utawa paragane wayang iki wis sepuh-sepuh. Ning semangat. Ming racak nyewidak. Sing nombi aku. Aku Aku ki Bagong waya, kowe tak aku waya. Aku ki Petro Bandelan nek ngene iki ora. Ya ora apa-apa dina iki nek ya pangkatku gareng senadyan to lemu dhewe ning ya karang ya gareng 2025 ini beda karo jaman semono ngono gareng kurang pangan. No jaman kelakone. Nah, no jaman kelakone. Lah iki kanca-kanca ndara-ndara wiyaga iki ana ndara putri, ndara kakung semene akeh iki ling ngedum mumet lho iki. Heeh ya wis pokoke melu seneng ya. Apa meneh jalange kuwi. Ngateke marang kabudayane awake Iya. iki supaya kebongkar pos-pos-pos Isih iso jos. pentas nganti sik. Bar ngarit isih iso njunjung sikil Apa nek dulu sikil ki wis gregeli ning ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya sing penting rak ya 10.000 kuwi. Nah, ngono. Lene saiki wis padha ngertine. Oh, Ayo oke. saiki do dolanan. Nembang. Nembang kena nek dolanan teke dhewe-dhewe. Ya. Dolanan apa dol wedok? Ayo manut kowe. Bisa Iki gak- apa? Iki gandeng kemengku dening kanca-kanca ki ra latihane apa Pak De manut. Dadi ora iso ngarani sing merno-merno. Ageno dora latihan ki. Wis pokoke manut mburi, tembange latihane apa awake Ah iya. Niki kira-kira sing muni nggen pundi? Nggen pundi? Ya kabeh muni kok. Ajeng napa sing dituthuk alah angel jamak. Apa ajeng nuthuk kenang? Napa sluku-sluku batok. Sluku-sluku bak latihan TK iki. Delok kiprahe kanca-kanca, wah jan semangate lho. Buka bonang. Sluku-sluku patok